Wilujeng pepanggihan Bapak Ibu, para sedherek wonten pundi kemawon. Ing kalodhangan dinten menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi rai-rahan misteri paket bayi kaserat dening Setyawati Wahyuningrum, kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 24 gangsal 11 Juni 2024. Monggo sugeng midhangetaken. Para esuk kira-kira jam 4, Karbi krungu mobil mandeg ing ngarep regol. Ditiling-tilingake sawetara. Ana swara sikil jumangkah cepet. Kaya ana barang kang diselahake ing kursi tunggu teras. Ora let suwe, swara sikil iku jumangkah ngalih. Banjur ilang bareng karo panggerenge mesin mobil. Sakawit Karbi ngira mobil iku ngeterake pasien kang arep lairan. Awit biasane pancen mengkono. Wengi utawa para esuk kerep ana pasien kang teka ing papan prakteke Bidan Sri. Ya sing ditunggoni Karbi ing saben wengi minangka penjaga malam iki. Saka klasa lampit sing digelar ing sakmburine lawang, Karbi agahan ngadeg bareng krungu swara tangis bayi cumenger. Nalika lawang dibuka, Karbi weruh kerdus gumletak ing kursi gambangan putih sak kiwane lawang. Pranyata kerdus kuwi isi bayi dibuntel sarung. Isih ana tali pusere. Karbi ceket-ceket memburi. Nangekake Narsih pembantu rumah tangga. Menehi weruh ana paket bayi ing teras. Narsih banjur gugah Bidan Sri ing kamare. Bidan Sri agahan menyang teras sak perlu nonton kahanane bayi. Bayi mau isih nangis. Kulite katon semu biru lan teles. Ketara yen mau gawane nalika grimis. Bayi banjur diupakara, diresiki, diganteni sandangane, banjur ditimbang. Bobote mung 2,4 kg. Kurang saka bobot bayi normal 2,5 kg. Ateges bayi kuwi lair prematur. Nalika srengenge wis mlethek, lagi bayi kuwi dinunutake nyusu marang tangga sing kebeneran uga bubar nglairake. Kowe lapura menyang ketua RT lan polisi Pak Karbi. Nadyan bayi iki bisa dislametake, nanging tetep ana kaitane karo tindak kadurjanan, ujare Bidan Sri. Watara jam 09.00 ana punggawa polsek kang teka ing klinike Bidan Sri. Kabeh keterangan dicatet. Sampeyan weruh mobil sing ngirimake bayi iki jenis apa, Pak? Pitakone polisi marang Pak Karbi. Mboten sumerep, kula namung mireng sewanten mobil. Kula medal mobile sampun mboten wonten. Wangsulane Karbi rada ndredeg. Wedi yen dikatut-katutake karo urusan kuwi. Kabar paket bayi misterius ing klinike Bidan Sri gawe geger. Kapaca ing media massa. Akeh sing kepengin ngerti sapa sak temene wong tuane bayi kuwi. Racake padha duwe panduga yen bayi kuwi mesti asile tumindak kang melenceng saka angger-angger, saka hubungan gelap.
Polisi ora enggal bisa miyak misteri paket bayi kuwi. Akhirnya bayi kasebut diopeni bidan Sri. Nganti ana putusan pengadilan yen bayi wadon kuwi diadopsi dening pasangan sing ora duwe anak. Kuwi lelakon 20 tahun kepungkur. Bareng karo lumakune wektu. Kedadian para esuk iku ora kocap maneh. Dokter Anita meneng sawetara detik sadurunge ngomong marang pasien wanita ing ngarep meja prakteke. Isih enom, durung ganep 18 tahun. Jenenge Rahmini. Kuwi pasien keri dhewe. Dina Kemis padatan, pancen pasiene rada akeh. Wis nikah, Mbak? Sing ditakoni ora enggal sumaur. Praupane tambah pucet, banjur gedhek. Iki ora ana lelara apa-apa ing wetengmu, kajaba meteng, ujare Anita. Becike enggalo nikah wae, karben bayimu mengko antuk status hukum. Iki mau maka dhewe apa diterake pacarmu? Piyambak, kandhane lirih. Lan banjur kasusul mripate sing kumembeng. Menapa mboten saged? Apa? Anita sing lagi nulis resep dengengek. Dipun guguraken. Hah? Aku iki dokter. Dosa gede yen aku nganti mateni makhluke Gusti. Kanthi laku semplah, wanita kuwi metu saka ruang priksa. Anita nguasake karo gedhek-gedhek. Akibat pergaulan bebas drenenge. Mulih saka poliklinik, praktek dokter bersama. Wis rada wengi. Nyetir mobile alon-alon. Dokter Anita kober mampir tendane Bakul Martabak. Pau bapake pancen pesen supaya ditukokake martabak lan terang bulan. Bubar resik awak, Anita nimbrung bapak lan ibune sing lagi jagongan ing ruang tengah. Anita cerita ngenani pasiene sing pungkasan. Wanita enom sing hamil di luar nikah. Bapak lan ibune pandeng-pandengan. Mesakne? Ibune nyaut. Yo pancen mesakne, nanging yo amarga salah dhewe akibat pergaulan bebas zaman saiki. Terus advismu piye? Bapake genti takon. Yo wis, tak periksa terus tak weni resep penguat kandungan lan vitamin-vitamin. Sakjane bocah mau njaluk diaborsi, mesti wae aku emoh. Aku wis disumpah ora kena nindakake pakaryan sing cengkah karo kode etik dokter. Bapake Anita leren anggone ngemplok irisan martabak. Banjur nyawang bojone. Piye, Bu? Anita wis bener kuwi. Kudu gondeli sumpahe. Mung mesakne bocah wadon kuwi kudu nanggung kasangsaran lahir batin. Luwih-luwih kepriye nasibe bayine mengko? Yo ditungakne wae. Muga-muga antuk karampungan kang becik. Ibune mungkasi pirembugan. Seminggu candake uga ing dina Kemis. Wanita enom kuwi teka meneh. Mung saiki wis ora kanthi praupan suntrut. Mlebu ruang pameriksaan uga ora dhewe. Ana priya wis bapak-bapak lan wanita ing sandinge sing sajake bojone. Rak bayinipun sehat to, dokter? Takone wanita iku. Anita mantuk lan mesem. Inggih, Bu. Bayinipun sehat. Menika kandutan sampun ngancik 2 wulan. Menika genduk Rahmi rewang kula, mangke bayinipun
badhe kula pupu. Kaleresan adik kula emah-emah sampun sedasa taun dereng gadah momongan, ujare wanita kuwi lan dianduki sing lanang. Anita rumangsa lega. Saora-orane wis darbe pikiran positif. Dene bayi sing dikandhut pasiene kuwi bakal antuk pangrumat kang becik kawit mriksa sepisanan seminggu kepungkur. Anita kober ngangen-angen lelakon miris. Kepriye saumpama Rahmini banjur nglalu nabrak truk upamane amarga saka puteke pikir utawa ambyur menyang kali utawa kedadian ngeres liyane. Mbuh apa kono. Nalika mulih praktek, Anita katon sumringah. Ana kedadian apa maneh? Ibune mapak rembug. Ana bocah wedok meteng nganggur meneh. Ya ora lah, yen kuwi kan kabar susah. Sing iki kabar gembira. Anita banjur cerita yen pasiene sing meteng durung rabi kuwi, bayine bakal diadopsi dening juragane. Aku melu muji syukur dene Rahmini ora bakal nandang kasangsaran. Bapak lan ibune bali pandeng-pandengan kaya diemben. Nanging aku kok cubriya ya Pak, Bu. Mengko gek sik ngetengi kuwi anake juragane. Banjur emoh ngakoni utawa malah juragane dhewe. Ujare Anita karo guyu nyekiki. Hus, ora apik duwe panduga ala mengkono. Ibune nyaut. Mikir kuwi sing positif-positif wae. Kowe iki kakean nonton sinetron murahan, An. Sing penggemar sinetron malah ibu ngono lho. Ujare Anita karo menyat saka kursi lan buka jas putih. Banjur mlebu kamar. Rong wulan meneh tempuking dhaupan antarane Dokter Anita Sudibyo antuk Dokter Basuki Rahmat SPOG. Undangan wis dicetak. Resepsi pernikahan bakal digelar ing Gedhong Dwi Warna. Nanging tetep resik ngomah. Awit bakal akeh sedulur familine Pak lan Bu Sudibyo sing teka sadurunge tempuking gawe. Ya wektu kuwi Anita melu bantu Kiman, tukang kebon, resik. Ana kamar isi barang bleketekan sing kudu diresiki supaya ora dijemberi. Buku-buku kuno sing wis ora diwaca, majalah lan koran-koran lawas ditokake. Kamar kuwi bisa dienggo nyimpen kado temanten. Nalika tangane nyakup tumpukan tabloid lan koran, dumadakan ana majalah keluarga sing ceblok. Kabiyak mlumah, dijupuk, diwaca. Saiba kagete Anita maca irane. Paket bayi buat Bidan Sri. Nadyan kuwi majalah lawas sing kertase wis kuning. Nanging huruf lan foto-fotone isih cetha. Kedadiane ing sawijining kutha kabupaten kabawah provinsi DIY. Ing laporan kuwi uga kasebutake jeneng Sudibyo minangka pengadopsi bayi misterius kasebut. Anita ndredeg, tangane wel-welan. Artikel kuwi diwaca meneh. Klunuh-klunuh Anita metu saka kamar sakwise akon Kiman mbacutake reresik. Anita banjur mlebu kamare dhewe. Majalah lawas kuwi dicangking, diseleh ing dhuwur rak bukune. Deleg-deleg ngalamun. Sorene nalika Dokter Basuki Rahmat teka, banjur dijak jagongan ing gazebo mburi. Awake dhewe sida mantenan to, Mas? Pitakone sakwise mbagekake lungguh. Kowe iki ngomong apa to, An? Genah undangane sesuk wis disebar kok muni sida apa ora? Basuki mangsuli kanthi nada dhuwur. Ora, karepmu apa muni kaya ngono? Mbok menawa arep batalake, ujare Anita karo ngulungake majalah. Iki
Diwaos dhisik Basuki maca kanthi cepet, banjur nutup majalah kuwi. Dibalekake marang Anita. Apane sing aneh karo laporan ing majalah sing saiki wis ora terbit kuwi? Takone karo guyu. Ora getun, ternyata aku ki dudu. Durung rampung ucape Anita. Epek-epeke Basuki wis nutup latine kekasihé kuwi. Disusul lambene Basuki sing bungkem. Anita megap-megap. Dadi yo wis lah, ora perlu dibahas. Adoh sadurunge aku nglamar. Matur marang bapak lan ibu Sudebyo, panjenengane wis cerita akeh kalebu bab sejarahmu, bab paket bayi misterius. Saka mripate Anita tumetes luh. Sakala kelingan pasiene aran Rahmini. Bayangake bayi pucet kabuntel sarung, teles dening banyu grimis, cutel.